upomo ana peperangan antara Mataram lan Marang kowe padha wani kabeh. Kerjaan mati. Kula sampun pitados. Jane ngeman. Inggih. Perkara iki aku ngeman yen to Yayi Rangga Tadiwa kuwi ngendika sing kaya ngono. Apa ora ngewan prajurit Mataram? Rakawati, kula pitados dhateng panjenengan. Slira dalem paring dawuh panjenengan dutanipun negari agung ing Mataram. Lha Yayi, kula piyambak sampun caos pepemut. Nanging sedaya menika sami sarujuk sedaya para penamping negari ing Kadipaten Malang yen kepengin gebuk wonten ing Mataram. Tegese wis saudo. Inggih, nek ngono wani ngadepi Senopati Mataram. Wani mboten wani kula kedawani. Prajurit kawon. Hei.
anjing. Paker, parek. Endi sing kalah? Remuk Sinawurna Putung binalangno. Nggih, padha kinerja dibeban ten negari ngantepi jejeban. Inggih. Ho, ho. Hei. Prajurit. Loh, prajurit.